Wajibun dan wajib nasbu imam ning ngangkat imam adlin kang adil. Mbok dadekno khabar muqaddam yang angsal. Bisar iklan syarak. Fa'lam kang ngerti sira la bi humil akli ora kok kelan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasbul imam. Lan nek ana pemilihan presiden utawa bupati utawa gubernur wajib milih. Lah nek ora ana sing saleh ya milih sing aqallu dararon apa aqallu dararon. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh, ya milih sing aqallu dararon bil muslimin apa aqallu dararon bil muslimin tapi tetap wajib milih. Jadi misalnya ngene ya ning NTT misalnya. Calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok. Orientasine gedhekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja pokoke rohe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia tidak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dararon bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mok ning klub malam. Lah dosa ning klub malam urusane dhewe, tapi nek mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya? Jadi misalnya podo-podo fasik kita milih sing aqallu dararon apa? Aqallu dararon. Jadi misalnya ning Amerika, kowe dadi warga Amerika, presiden sitoke terkenal Islamfobia, sangat benci Islam. Sing sitok sangat liberal. Ora peduli Kristen, Islam, Yahudi padha kabeh. Wong dekne ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja, ya kita harus milih ini. Karena lebih tidak ya karena ndak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih itu tetap wajib. Kadang-kadang wong-wong sing ora tau ngaji kon, wah anak fase kabeh piye? Berarti ngajine rong khatam. Fase kabeh milih sing aqalli dararon apa aqallah dararon apa aqallah dararon. Ya kan otomatis kan? Napa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku ndek anak wedok, ana supir fasik. Fasike iku tukang tombok togel. Sing sitok nyuwun sewu fasike iku merkosa. Ya padha-padha ora ono pilihan ya milih bis sing muk tukang tombok. Karena ora ono kaitane mbek pemerkosaan. Ngono kan otomatis milih sing aqallah dararon. Ya jadi kalau sama-sama fasik milih yang madharatnya paling minimal. Ngono kok ora barbar. Mulane wong aja kuper to. Tetep mikir. Islam itu selalu menyediakan jawaban. Mau karena dalam kaidah fikih jika ada dua mafsadah kumpul maka milih akhaffuhuma dararon paling madharate paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non muslim atau hidup di Papua mungkin semua kandidatnya non muslim. Kan enggak punya pilihan. Terus gak milih ya keliru, tetap harus milih. Tapi milih sing aqallah dararon. Kan kalau aksaron naf'an kan gak mungkin wong padha-padha ngono kan. Milih apa? Aqallah dararon. Ya misale kok ngene lho. Ditakdir omamu iku nggon ula, sitok nggon ula ijo mek kobra, sing sitok mau ula piton utawa ula tali pices, ya milih sing awor ula piton. Lumayan kan gendut ngono. Tapi aja sate, maksudnya yo tangganan. Kan ini lebih enggak bahaya. Lah tak mangan aku Gus ora doyan mau piton yo mikir kan. Tapi kan awal kobra atau ula ijo lebih bahaya. Ya jadi pilihannya itu jawab alhasil ya kalau masalah fasik itu pilihannya apa aqallah dararon apa aqallah dararon. Fale samangka ora ana apa nasbul imam ruknan iku termasuk rukun yuk takodu kang den yakini apa nasbul imam fiddin dalam agama. Kamu ndak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal mergo nasbul imam tidak termasuk ruknan fiddin, tidak mendesak Ahmad. Jadi kemana ini loh? Kamu tidak usah memaksakan sistem terlalu. Sistem apa harus apa enggak perlu seperti itu. Karena nasbul imam tuh laisa ruknan yu'taqad fiddini. Mulane kados Mbah Mun nggih fleksibel. Saraku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan, cek mamlakah, kerajaan, cek sistem monarki itu rada do fleksibel. Mergo masalah nasbul imam dalam mazhab Ahlussunnah wal Jamaah bi laisa ruknan yu'taqad fiddini. Dadi kira usah ngotot nemen-nemen. Falatazi mongko aja melenceng sira an amri sang urusane ad-din al-mubini kang jelas. Dadi sing ra rukun agama mbok aja mbok tenani nemen-nemen ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan. Biasa wae napa? Biasa wae. Nah, illa bi kufrin kecuali salah imammu nganti kafir fambidan mongko buah sira ahdawu ing ahdal kafir. Pawa monggo te Allah yakfina iku nyukupi sapa wah nak ing kita adahu ing pilarane imam utawa pemimpin wahdahu halis wijine Allah. Allah piyambak sing bakal menolong kita.
Bi ghairi hadza kalan saliyane kekafiran la yubahu ora oleh apa sarfuhu mecat imam. Wale salan ora ana sapa imam yuzalu den pecat sapa imam in uzila lamun ilang wa wasfuhu status sifate imam. Dadi misale ngene. Kowe milih bupati utawa milih gubernur. Pas mbok milih iku nyuwun sewu gak zina, gak narkoba, gak korupsi. Paham ya? Ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Lah itu kalau dalam kaidah sunnah tidak harus dipecat. Meskipun boleh tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur. Nah, asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu ya dari awal kamu nggak boleh milih, paham ya? Jadi misalnya ono wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu nggak boleh milih. Tapi nak mbok pilih soleh pas proses soleh jebule tengah-tengah jabat korupsi. Itu dalam agama tidak harus yuzal, ya, tidak harus yuzal. Apalagi nanti kalau di yuzal terjadi fitnah azimah, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Mergo la imamun husum khairun min fitnatin tadum. Eling napa? La imamun husum khairun min fitnatin tadum. Karena mendongkel satu kepemimpinan yang melahirkan fitnah besar luwih apik diaduk toleransi meskipun dia fasik. Nah, mergo mau ada pemimpin koruptor misalnya. Nak mbok pecat, ndekne gawe prahara atau gawe tragedi nasional. Tapi nak mbok barno paling banter mau korupsi, misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya agak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk apa? Lebih. Ya terutama ke bayangno model-model Timur Tengah. Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein lah sudah yang contoh. Dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman. Akhirnya terjadi revolusi. Ketika Saddam mikir ya revolusi. Artinya gini, setiap satu pemimpin tidak ideal digulingkan kan melahirkan tragedi kayak Libya dulu. Orang kecewa dengan pemimpin sebelumnya. Dikudeta Pak Gaddafi kan? Pak Gaddafi dikudeta terus akhirnya Libya sampai enggak berbentuk negara sampai sekarang. Artinya kalau nuruti ideal, malah sebuah negara itu enggak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing dia pemimpin. Karena kalau digulingkan malah kelasnya tragedi apa? Tragedi. Mulai santri yang ngono, zaman akhir mondok utuh kafet khusyuk ngene-ngene. Iku masalahnya nak ra borusin ning pondok, iku malah ngegeng tok ndi-ndi. Oh coba dino Imam Syafi'i ora zamane. Paham yo? Dadi gampangane nak ra mondok luwih ngeri. Tapi nek mondok aja bayangno ideal terus kok Imam Syafi'i, Imam Malik, bocah kok awar. Zaman akhir kok bayangno ngono, wis keliru. Terus bapak elang bayangno ngono iku yo luwih keliru. Wong eling turunane sapa? Bapake dhewe iku bapak lho maca juz samae ra iso, bareng anake ra hafid ngamuk. Yo dekne dhewe latihan ngapal Al-Qur'an. Mana kula kepengin wali murid tau setor kula, ben ra nuntut anake nemen-nemen. Angger ra tau setor ngono iku. 4 tahun kok ra hafal. Lah jenengan wis dak tahun ra hafal blas. Aneh-aneh. Nak bab iku aku bela santri yakin boleh. Oh nganti mati tak bela nak bab iku. Kadang wali murid ya ora tau diri yo. Karuan dekne ora iso maca kitab. Yai, anak kula mun saged maca kitab ta ora? Padahal mondoke 7 tahun. Mun jenengan maca pesolatan. Ndekne dhewe maca pesolatan Jibril ra iso anake kon maca muin apa gledek tanpa harokat. Aneh-aneh. Ngono jenenge ra tau diri yo. Kula nate guyon tak kenang tenan, guyon ilmiah. Kula nate sak ruangan. Hanya beracara umum sak ruangan. Sak ruangan ambek desane Pak Kures. Ada Habib Husain, ada Habib Ali. Habib Husain mertuane Mbak Najwa. Ono Habib Ali banyak pisan-pisane Pak Kures. Mau guyon tok pancen wis bar acara guyon. Guyon paling menarik itu ada yang ajudan dulu teman akrabnya Gus Dur. Ketika Gus Dur presiden. Guyon tok Habib guyon. Mahathir Muhammad kan jadi PM itu umur 90 tahun. Singkat cerita ada seorang Malaysia diomongi mbek bapak. Anak ini ketika masih SMA. Nak belajar yang benar biar kamu pinter nanti jadi Perdana Menteri kayak Mahathir Muhammad. Anak ini akhirnya kuliah S1 doktor. Doktor sampai umur 30 tahun, 35 tahun dia sudah doktor. Bapaknya umur swidak. Ternyata pas bapaknya umur swidak Mahathir Muhammad jadi Perdana Menteri umur 90 tahun. 90 tahun Mahathir jadi Perdana Menteri lagi kan, kemarin kan Perdana Menteri tertua di dunia kan Mahathir. Makanya termasuk yang inspirasi Pak Ma'ruf Amin, jabat itu ono sing luwih tuwa. Anake gentenan bapake iki lho, Pak,
Belajar yang benar biar nanti kalau 90 tahun jadi PMK Pak Mahathir. Bapak wah semane. Karena masih mungkin kan? Bapak wis tidak tahu wis watuk-watuk digandane. Pak, kalau jadi orang tua belajar yang benar biar pas tua banget jadi perdana menteri kayak Pak Mahathir. Mergo dekne mangkel wis dokter, udah dokter gak jadi perdana menteri. Akhirnya diamuk Bapak itu. Paham ya, Pak? Bang to kok. Kadang-kadang wali murid kudu dikandani kok ngono mau targete berlebihan. Kudu tobat wong ora usah ngono wis pokoke. Ya nak target ya oleh ambisi ya oleh tapi ya ngoco le. Zaman akhir anake karep ya mondok ya lanyah ya bener ya saleh. Ya wis jenenge Pak sing mondok kono pokoke berlebihan ngono. Tapi sing ngomong jo kowe, nek sing ngomong dosa sok ladap. Aku kiyaine sing ngomong, nek pancen berlebihan targete. Aneh-aneh wae napa? Aneh-aneh. Masalah pemimpin ya padha ngono. Wong pemimpin zaman akhir wong ora nabi kok ya pemimpin ya saleh ya sayang rakyat ora tau salah. Ki iku gawe syarat bupati ta syarat dadi nabi. Ayo takok. Paham? Aku penting pemimpin soleh ora tau salah peduli ya kowe gawe syarat dadi bupati apa syarat dadi. Nek dadi bupati wis pokoke asal umume wong ngene ora usah berlebihan. Mulane nek dari sunah piye ora oleh dipecat asal saleh ora nganti kafir. Maksudnya itu terutama tadi ukurannya apa? Kalau dipecat malah terjadi praha. Ya terutama kak cerita di Libya itu. Orang dulu kan ketika membayangkan golekan Saddam kan urusan selesai karena Saddam Hussein dianggap oleh musuhnya sangat biadab. Setelah digolengkan ternyata revolusi sampai sekarang Irak tuh nggak berbentuk sebagai negara. Rata-rata kan gitu kan kepenggulingan pemimpin rata-rata Pak kayak yang Syria kan orang kecewa dengan Bashar Assad mau digolengkan. Bashar Assad nggak mau. Akhirnya kan Syria sampai sekarang kan nggak berbentuk negara saking kreditnya. Beda andai kan ya sudah seperti itulah enggak usah dijelaskan panjang lebar walhasil mau kula ini nerangno kenapa akidah Ahlussunnah seperti ini illa bi kufrin fam bidzanna ahdahu fa wa yakfina adzahu wahdahu bi ghairi hadza la yubahu sarfuhu wa laysa yu'zal in uzila wasfuhu. Jadi kalau ada salah-salah yang selain kafir, apalagi salah itu bisa dimaafkan atau salah itu lebih ringan ketimbang kalau ada revolusi chaos, maka kita harus menoleransi. Mulane wa hadza ma'ali Ahlussunnah wal Jamaah kama alil qaida yuktafaru fid dawam ma la yuktafaru fil ibtida. Nah iki dalil Mbah Mun al imamul khusyum khairun min fitnatin tadum. Imam sing lacut utawa pemimpin sing lacut sing fasik luwih apik timbang fitnah berkepanjangan. Elinge napa al imamul khusyum khairun min fitnatin tadum. Bahwa imam fasik is fasik-fasik sithik iku luwih gampang kita toleransi timbang nak digolengno jadi praha. Ini contoh paling gampang Syria sama Libya. Itu kayak apa orang merindukan pemimpin adil bareng digolengno sing fasik malah terjadi chaos. Chaos terus panjang. Sama alhamdulillah kita dadi ahli sunnah apa wal jamaah sing duwe paham apa al imamul khusyum khairun min fitnatin tadum. Ya maulah misalnya ke bojo cerewet ngene-ngene wae sabari wae. Luwih lara status duda wis dah ngandel. Kowe pegatan. Terus meneh wong pegatan dititeni lho mek rondo-rondo. Iki dhisik di bojo ayu, cerewete dipegat. Sampeyan aku nang dikonokno. Kan terus ribet kan? Akhire wong terus trauma, mbek raimu trauma. Mergo pemene pegatan ping pindho, ping telu wong kan nggih padha wong wedok kok sering dipegat sing lanang. Wong liya ape ngawin kan yo mikir. Kabeh wong lanang ra kuat. Ya tapi nek kowe sabar, kan paling banter mau diujar-ujari tok. Tapi metu-metu kan gagah, di bojo duwe, anak piro? 5. Padahal sering tukaran anak dia anak, itulah istimewanya kami. Anak keren kan? Tukaran terus tapi anake wae. Wan jos apa? Jos. Wis termasuk keajaiban dunia kan malah keren. Paham ya? Dadi wong yo mikir sing luwih ekstrem. Ya padha kowe endi? Atuk Joko tua asal untuk bojo asal wedok. Ya atuk untuk bojo asal wedok. Timbang golek ideal akhirnya ra entuk. Sing ideal ora gelem mbek kowe kan akhirnya ribet. Aku golek bojo sing nasab, sing pinter, sing hafidhah, sing qanaah, sing ayu. Ya ora ono, umpama ono ora gelem mbek kowe kan. Lah akhirnya piye ya atuk rabi asal wedok. Kan terus gagah, payu ngawur. Ya cuma yo aja resepsi mari wong dosa. Iya kan?
Waduh eleke resepsi agar wong delok ngenyak, agar wong delok. Ah mari dosa, ora ngono mari dosa. Mari wong komen apa? Komen. Dadi ribet. Biasa wae wae rapi. Supaya mati sok ya mati. Rasa undang-undang kanca ya mati ya mati. Sing wae mlebu neraka ya mlebu. Sing kok wae swarga ya swarga. Ngene swarga malah lali kanca, saking widadari malah ra buta kanca. Nah yang dibojo ning donya wae elek cerewet ning swarga widadari akeh malah lali apa? Kanca. Ning neraka tambah lali siksa. Dadi sine wong gampang lali mon sampe ngandel kula. Neraka ya lali kanca, ning swarga ya lali kanca. Ya jajal lah wis.